Halo, selamat pagi. Ngaso leren nang pos nang pondok-pondok iko. Aduh, ini lho, dulur. Ngonten iki wis wong jenenge ade ngonten iki tujuane iki iseng-iseng yo piye ngarani? Nyambut gawe dalane macem-macem. Kok enek sing ngomong wis le dhuwit porong. Ngontene wis le dhuwit porong. Lah rumasane sulapan opo piye ya? Wong nandur jagung kuwi ya ngenteni 3 wulan lho ngono kae. Nandur pari ya meneh ngenteni 3 wulan. Lek sakal ngonten oleh dhuwit ki ya sakti ta. Ya kudu telaten tur kudu sabar. Lah lek saling berbagi, saling kirim kejora, kirim star. Lho kene tujuane istilah iki golek dhuwit kok ora malah ngentekne dhuwit kok. Lek berbagi otomatis kan ya malah top up. Top up malah mengeluarkan biaya. Ya ben lek wis sukses ngono kae oleh duit akeh. Lah ngono kae baru berbagi. Iki sik tujuane sik golek dhuwit peh. Templung piye gini kan iki. Ngono ya dulur. Iki mek sekedar info, berbagi cerita. Mane kadang anu kene ora tau nyawer niki tre yo sik rung duwe. Dadine sik istilah sik golek lah ngono lho kasarane. Dene sing kono berbagi ya alhamdulillah. Kok kene isone mek gur matur suwun. Kamsia. Ah ngono kuwi bahasane mbuh apa neh kuwi. Sukron mbuh apa neh. Akeh pokoke bahasane iki. Wis ngene boleh ya. Terima kasih. Salam sukses selalu. Semoga konten-konten kita dihargai, terutama kalau suhu-suhu gitu loh, orang main scroll skip saling menghargai. Syukur-syukur di like, peduli opo wow ngono lah, dididik mau komen sing penting pokoke dikai ngono kuwi ya. Oke wis ngono ae, terima kasih, selamat pagi, assalamualaikum.